Rindunya daku kepada bumi Madinah takkan terobat walau sudah ziarah, sekalipun menangis berair mata darah, hati kan tetap rindukan Rasulullah. Allahu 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 Habibi Rasulullah, terimalah hadiah imbalan ziarah. Insan yang lemah ingin berqasidah, diilhamkan Allah syama'il Muhammadiyah, berkah menangis di Rawdatul Jannah. Allahu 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 Allah Allahu Allah Habibi Rasulullah. Allahu Allahu Allah Allahu Allah Habibi Rasulullah. Rindunya daku kepada bumi Madinah takkan terobat walau sudah ziarah, sekalipun menangis berair mata darah, hati kan tetap rindukan Rasulullah. Allahu Allahu Allah Allahu Allah Habibi Rasulullah. Sareng Allah Allah Allahu Allah Habibi. Nyebut ing Allah ing asuna ngawiti, alhamdulillah syukur ing Gusti, rahmat lan salam katur jeneng Nabi sarta keluarga sahabat Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli wa sallim. Ripun saking kawula minangka pamjoro pangpunten kula pilih angin kula ngaturaken semetenipun kirang rani kagem wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ping pindho Bu kula ngaji kon ngetori dewek. Ping pindho ya. Jadi ngaji kon gawa tremos dewek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha ilah wali ridha irrasul wali ijabatil mas'ul ala hadhihi niyah wali kulli niyatin salihah libtigha'i maradatillah wali syafa'ati rasulillah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi wa man damhum bisanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man razaqahullahu bi waladin wa alaihi ta'limihi wa ta'dibihi wa man 'alamahu wa adabahu razaqahullahu bi syafa'atihi wa man taraka waladahu jahilan kana kullu dhanbin 'amilahu alaihi. Amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram para alim para kiai wonten grumbul pring tutul RT kali RW 6 Sokawera Soma Gede ingkang tansah kula hormati sang janing para sesepuh bini sepuh aji sepulan kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur bangga beting praja pandampun teming kawula dasih Mbah Lurah ingkang tansah kula hormati, Mbah Karman ingkang tansah kula tresnani, sehat selalu nggih Mbah. Wilujeng selamat barokah. Ingkang tansah kula hormati Bapak Sugiono sagotrah kula wangsa, kula warga Mas Satu Mbak Maria serta anak lanang di Nugraha Amarghia. Muga-muga bibarokatil Fatihah larengkang saleh, larengkang alim, manfaat maslahat selamat dunya lan akhirat. Lan berkahi tangga kiwa tangan dulur sedaya desa agama lawan negara. Alhamdulillah. Ingkang tansah kula hormati sedaya kula keluarga besar ranting Sokawira Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat Kewe Ansor Banser rekan-rekan ita ibu PPN Usdo ingkang tansah kula banggakan Satkoryon Soma Gede ingkang tansah kula hormati lan linmas ingkang ikut serta mengamankan acara pada malam hari ini. Muga-muga aman, ayem, tentrem, tertib tur selawase. Alhamdulillah. Sarang-sarang Pak Bu kula dirikaken menekung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Tahmid sesarengan bikaulina alhamdulillahi rabbil. Shalawat salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kituan-tuan syafaatipun dunya lan akhirat benjang. Amin Allahumma ya rabbal de Nugraha Amar Anarghia jenenge jan ya mentereng. Taman biyen jenenge simpel padat Karman. Jenbiyen Nasim, Senin, Rebo nggih Pak, Minggu. Lair Selasa pun Sapon nggih Pak. Alhamdulillah jeneng sikis luar biasa Nugraha Anarghia. Allah nek jenengi lare niki nek kula jenengan derek dawuhe Mbah Maimun Zubair Al-Maghfurlah Mbah Mun. Walaupun wong Jawa ya duwe patokan, Mbah Kanjeng Nabi paring patokan, tapi nek nderek Mbah Mun, Mbah Maimun mara sepahipun Gus Anam Leler Mbah Mun dawuh ngaten, ben anak diparingi gampang rezeki karena kita akan mendengarkan dawuh pitutur ulama. Jenengi anak memberi nama lare, jenengi bocah niku tugase wong tua. Pitung dina anak urung diwai jeneng, anak saged nuntut sekalipun tekan akhirat.
Mulane dijenengi sapa terserah. Tapi anjuran Kanjeng Nabi jeneng sing apik. Mbah Mun dawuh anak arep dijenengi sapa tergantung lanang apa wadon. Lho kok kaya niku Mas? Nggih, mergo pathokane biyung karo Rama. Nek sing lair anak wadon condong maring ramane. Nek sing lair anak lanang condong maring biyunge. Dadi Nugraha ki urusane biyung. Lah nek Mas satu duwe anak wadon, kuwi anake Rama. Mergane anak wadon bojo sing digolet mengko ramane. Lah nek anak lanang bojo sing digolet duwite biyung. Dia arane mahar nggih. Ya Allah. Pun Mbak, mboten usah repot-repot. Wong kula mung guyon. Nggih, matur nuwun. Panas jebule. Ya Allah. Ya bener wong cara motor mesti dewek. Nggih. Ya Allah, kembali ke pengajian laptop. Niki nggih pengetahuan mbak-mbak, mas-mas. Lanang urusan anak lanang urusane biyung. Wadon anak wadon urusane Rama. Mulane wong Jawa niku kadang kala duwe adat mupu anak, ngadopsi lare. Dek, kowe dadi anakku ya. Nak, kowe dadi anakku ya, mupu anak. Ben bocah sepelpu yang hilang, dipupokna anak, diadopsifna anak, mupu anak dan sebagainya. Ansal. Wong biyen Kanjeng Nabi nggih kagungan putra angkat. Asmanipun Zaid. Sinten Bu? Zaid. Tapi waktu semono wong Mekah ngertine Zaid anak Muhammad, Zaid bin Muhammad. Dadi wong ngertine Zaid putrane kandung Nabi, Contoh, misale Dek Nugraha dipupu nang maos, diangkat-angkat misale tenggula ulin. Dadi wong sekarang rena ngertine Nugraha anake Ulin, Nugraha bin Ulin. Jeng Nabi kagungan putra angkat, asmanipun Zaid. Wong se-Mekah ngertine Zaid putrane Muhammad, Zaid bin Muhammad, tapi Allah mboten cocok. Mudun undang-undang ud'uhum li abaihim, anak kudu tinisbatna maring bapak kandunge. Bine sapa kudu jelas, bintine sapa kudu jelas. Luwi-luwi nek sing dipupu anak wadon. Mergane KUA pun nganti bingung, Pak Penghulu pun nganti bingung gara-gara apa? Anak bojo, bocah bojo jebule bareng diusut bojo karo lilike dewek. Bojo karo pamane dewek. Kenapa bisa terjadi? Mereka nih bocah kelangan silsilah. Kenapa bocah kelangan silsilah? Ya mereka nih ora digena-gena nabine sapa, bintine sapa, lilike sapa bae, bibine sapa bae, sing kudune mahram diterjang bae gara-gara kelangan silsilah. Mulane Allah ud'uhum li abaihim. Seorang anak dinisbatna maring wong tua kandung, tetep kaya ngapa? Nugraha dibina maring bapak kandunge. Perkara kula mupu anak kan urusane sedekah. Tak gedhekna ya nak, tak sekolahna ya nak. Aku ben mengko misale nggo mancing ben. Iya, kan kayak niku nggih. Misalnya kayak niku. Tapi tetap secara hukum karena Nugraha apa mending anak wadon. Anak wadon dipupu saka sokawera, dipupu saka pring tutul anak wadon. Anak wadon dipupu digedhekna, tidak ada hubungan darah kali gula, hubungan adalah ajnabiyah, wong liya orang lain. Maka ketika anak wadon niku gede balik haid,
maka kula duwe wudu nyenggol anak angkat kula tetep batal wudu. Karena kula tetep batal wudu, anak angkatnya kula dadi ayune tak bojo dhewek ya ora apa-apa. Kenapa? Tidak ada hubungan mahram. Kan begitu. Udu ponakan, nek ponakan ya kaya anak. Wong ponakan ya anake dewek. Nggak boleh dinikah. Adik, bekayu, ponakan, bibi, paman niku mahram ora bareng nikah. Tapi nek wong liya ajnabiyah, lah itulah Allah monggo ngangkat anak. Tapi tetap anak dinisbat namaring bapak kandung. Banyak sekali cerita Pak, bocah kelangan sisilah, kelangan keluargane ketemu, misalnya ya, asli Sokawera digedeng nang maos wis aparane nyaman karo keluarga maos, wis ora tau ngambah maring Sokawera, wis ora tau ngambah maring Soma Gede, wis ora kenal bibine sapa bae, ora kenal pamane sapa bae, ora kenal dulur-dulur kandunge sapa baik, wis nyaman nang maos, akhirnya kepengin kerja maring Jakarta cempuleke nang Jakarta pacaran digawa bali pacare bareng diteliti jebule apa adine dewek kakange dewek. Kenapa terjadi ya mereka kanane orang ngerti wong jebule seneng karo adine dewek. Kenapa? Kembali ke awal kelangan sila mulane mangga ngangkat anak tapi kudu cetha hukum-hukume ben ngapa mengko kerim buri kerine bocah ora kelangan keluar gane nggih. Mulane Kanjeng Nabi mawon dikritik ali Allah, silakan ngangkat anak tapi aja bin Muhammad kudu bapak kandunge Zaid bin Harisa. Zaid bin Harisa mergane bapak kandunge asmane Harisa. Dadi wong ngerti oh mupu anak. Oh Kanjeng Nabi mung trima sedekah, gedhekna bocah, nyekolahna bocah paribasan, ngajikna bocah melu seneng tersena. Jadi ora kena ana tembung la ora apa-apa, wis kaya anake dhewek. Wis kaya anake dhewek perkara tersenane mangga. Tapi perkara hukum-hukum tetap ditegakkan. Nyenggol anak angkat sing wis balik tetap batal wudu. Misalnya kaya mau Ula tuh mengangkat anak wis kaya anaknya dewek seperti anak sendiri kecap hitam Malika ya misalnya nggak bisa anak kaya anaknya dewek apane tersenane wis kaya anaknya dewek apane tersenane cintane iya orang bedak-bedak tapi perkara hukum-hukume kudu tetap ditegakkan. Oh niku nggih Bu nggih niki dadi Quran ngatur perkara niku. Setunggal anak lanang jenenge sapa manut karo biyung. Niki nek nderek Mbah Mun dawuhipun. Misale nggih anak lanang biyunge Maria. Berarti nek anak lanang ya Maria berarti Mariono saged Marjoko kayak Bupati Mbien Banyumas apa malih Maryanto saged Margono nom-nomane Janoko nggih Pak misale monggo niku nek anak lanang condong biyung lahir metu wadon misale mengko pak satu diparingi anak wadon Allahumma amin diparabi aja jenenge satu diparabi ampun ya satu ya jung jenengan wong tua ya diuri-uri tapi diparabi jeneng ngapunten nggih wong nek diparabi aja gelak nek diparabi ngilangi sebel puyeng niku kaya niku bocah cilik bae diparabi lembut bocah kok kering bae awake nyiliki bae diparapi lembut diundang lembut malah ngesuke gedene Pak niku biasanya kaya niku sing jenenge jeneng paraban ngilangi sebel puyeng. Mulane niki Pak satu diparapi monggo Pak Lurah ya saged Pak Yono paring paraban nggih saged kersane aja mung satu engko satu bae putrane udu bojone wis urung apa-apa wis udon ya. Urung apa-apa wis udon. Siji ora telas-telas jere. Maksudnya putrane men diparingi
setunggal kali 3 kathah barokah. Nggih diparapi monggo terserah Pak Lurah. Mbak Lurah langkung ngertos diparapi sinten mangke. Nggih, tapi kula matur jeneng paraban ngilangi sebel puyeng. Kula nggih diparapi Mbak Lurah. Kula diparapi jenenge asline Uli Nuha, tapi kan parabane Michael. Dene kok dadi iki paraban jenenge Janaka Margana Harjuna parabane akeh ya. Niku masyaallah. Iki niku nek jeneng anak lanang anak wadon, anak lanang condonge biyung, anak wadon condonge ramah. Mulane nek bapak diparingi anak wadon gue ekstra ngati-hati. Kenapa? Nggodhoki anak wadon sampai ke jenjang pernikahan. Mergane anak wadon bojo sing digoleti ora sapa-sapa, ramane. Mergane swargane ramah ya saka bisa mampu orane ngreksa anak wadon sapet cilike nganti gadise ke jenjang pernikahan. Niku setunggal. Dek Nugraha Anarghya. Niki jenenge juga wis apik, mergane nganggo aksara na. Aksara na en. Mergane nek cara ilmu Jawa nek agawe jeneng lare nek cara nek cara Mbah Mun. Dan niki cara Jawa sing kula pelajari, gawe ya jeneng bocah nek cara Jawa nganggo aksara hana caraka. Termasuk u niku nggih ha hi hu he ho ha ulinuha termasuk. Uzi nah berarti Nugraha aksarana. Ini ku nek cara ilmu Jawa ngaten saged ya agem ana cara ka misale anak lanang kok nganggo aksara ka sapa ya katrok kok krasono ya Pak nom-nomane Baladewa saged kok krasana saged. Niku nek cara ilmu Jawa niku mun sae Nugraha berarti aksarana. Dek Nugraha ben lare niku dijaga direksa kali Allah. Paling mboten kula matur 3 barokah Al-Qur'an. Setunggal Quran niku tibyanan likulli syai'in. Tibyanan likulli syai'in. Quran niku njelasaken segala hal. Quran jelasaken perkara kelambi wonten. Quran jelasaken peso wonten. Quran jelasaken perkara mahar bebojoan wonten. Quran jelasaken karakter menungsa wonten. Quran jelasaken kewan wonten. Segala hal diterangaken teng Quran tibyanan likulli syai'in. Contoh Quran jelasaken kelambi. Mbah Lurah ngagem rasukan kula nganggo anggon-anggonan kelambi nggo ngapa? Kur nggo gagah-gagahan mengko nomor loro. Dipandang enak mengko nomor loro. Disawang demeni mengko nomor loro. Tapi paling utama Quran jauh. Qad anzalna 'alaikum libasan yuwari sawatikum warisha. Nomor 1 nganggo klambi ibune ngagem rasukan daster gamis. Kula nganggo klambi ketone Jawa na bros-bros men keton ganteng nomor loro. Sing pertama adalah nutup aurat. Gagah-gagahan nomor loro, pantes-pantesan nomor loro, tapi nomor utama 1 adalah kita pakai baju nang pring tutul adalah setunggal nutup aurat. Aurate wong lanang setitik wudel nganti dengkul. Dadi nek kula munggah panggung mung sarungan keleke keton, mung nganggo kaos kutang tok, mung nganggo lekton kelek keton, niku nutup aurat sing penting wudel sapengisor tekane dengkul tertutup, maka kula nutup aurat. Tapi memang nutup aurat sopan napa mboten? Kirang sopan. Mulane ben klambine barokah libasut taqwa niku 1 dari banda sing nggo tuku sing halal. 2 suci. 3 nutup aurat. 4 sopan. Soalnya anak kelambi nutup aurat ning boten. Contohnya apa? Kula geleng-geleng munggah panggung sakang umat tundang kali pak 1
munggah panggung nganggo daster. Nutup aurat napa mboten? Ya selama nutup aurat sopan napa mboten? Wong lanang nganggo klambi wadon, wong wadon nganggo klambi memang nutup aurat ning mboten sopan. Dik, niki ngaji gini katanya niku klambine cici bapak ibu tumbasaken seragaman lare saking rezeki sing halal, loro suci minimal bersih. Sing nomor 3 nutup aurat, bocah mangkat ngaji seragaman nutup aurat. Nomor 4 orang mau nutup aurat, nomor 4 sopan. Mangkat ngaji nang TPK kok sarungan truk klambine copot. Niku nutup aurat wong nyatane budil sepengisor ketutup tapi ora sopan. Ngaten nggih, niku wong lanang aurate. Wong wadon aurate sekujur tubuh kecuali wajah dan telapak tangan. Niki termasuk rambut lho Bu. Mulane ibu nek salat dijaga rambutnya aja ngasih keton. Termasuk 10 golongan asyaratu nafarin la yaqbalullahu sholatahum, 10 golongan wong sing salate kerja bakti cara cilat sampai kerigan. Salah satunya adalah wong wadon sing salat janggang-jangking pledang-pleding tapi rambutnya keton. Mulane dijaga-jaga nganggo ciput. Nah, nggih Bu, mpun nggih, ibune mpun ngagem nika. Lah perkara perjalanan wis kene jaga nih perkara dilewer sehelai, rong helai karena mungkin jagung karo tanggane di rika wis munggah, tanggane sing jagong ketarik kaya niki nggih. Sementing kita sudah berusaha nutup rambut karena rambut niki aurat wong wadon. Salat aurat ampun tinggal. Mulane sing berusaha mbak-mbak, ibu-ibu, mbah-mbah salat tetep ngagem ciput. Cukur-cukur rada panjang mriki kados mbah nika nggih Mbah. Niki napa ben jaga-jaga. Kadang kala rukuh ketare kejagongan tanggane, kejagongan kancane ora nggih Bu nggih. Kadang kala jenenge wong nggih. Ah kanane wis menyat kanane sing jagung kenang asam urat ora. Nggih, wong sapa ngerti nggih. Mulane sing penting wis berusaha nggih, wis berusaha niku nggih Bu, rambut. Nomor 1 Quran bahas segala hal, termasuk membahas perkara kelambi. 1 nutup aurat. Nomor 2 nembe risya. Risya niku napa? Perhiasan. Wis nutup aurat ben disawang sedep. Ngisor batik, dhuwur aja batik. Soalnya kulo nate mbiyen kurang ngerti fashion. Ya ngisor batik dhuwure blangkone batik sisan. Jadi kewong apa-apa ya batik beda-beda. Mulane perhiasan 1 nutup aurat, setelah itu perhiasan. Ning dhuwur batik ngisore ireng. Nah dhuwur batik ngisore ireng. Niku ngaten niku. Terus malih 1 bahas perkara kelambi. Terus malih Quran bahas perkara mahar. Ibu ye, kadangkala kita senang nonton sinetron. Saya terima nikah dan kawinnya binti B. Mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai sah. Jadi ditiru sesuka wera. Mahar seperangkat alat sholat. Mahar seperangkat alat sholat. Apakah boleh? Boleh. Membatalkan nikah? Mboten. Salah? Mboten. Cuma nek niku sing diterus-terusaken uwal saking sunnahe Kanjeng Nabi. Mergane mahar apik-apike mahar Quran bahas. Wa ataitum ihdahunna qintaran. Qintaran maknane napa? Malan katsiron, banda sing akeh, pewean sing kathah. Wong lanang tumrape wong wadon mahar sebaik-baiknya mahar sing paling murah regane tegese tidak memperberat calon suami. Wong lanang berusaha, wong wadon tidak memperberat. Engko ketemu nabi kabeh. Aja nganti nang Sokawera wong wadon dipacari kemudian jaluk mahar. Mas, nyong gelem dibojo sampean tapi nyong jaluk mahar. Mahar apa, Dik? Alun-alun sebakul-bakule. Mahar alun. Nggih,
Ngapunten, mahar sing paling apik sing paling akeh. Wa atun nisa saduqatihinna nihlah. Pemberian sing kathah, pewean sing akeh. Mergane apa? Wong lanang awe mahar dalam rangka asuransi bojo wadon. Ya. Asuransi bojo wadon. Walaupun tidak mewajibkan memperberat. Mergane mbiyen Kanjeng Nabi wonten tiyang nikah. Kanjeng Nabi mengajukan dimahari Mas. Napa Kanjeng Nabi? Yo cincin-cincin emas. Emas nggih kula mboten mampu. Ya wis perak. Perak nggih dereng mampu. Perak ora mampu. Mboten ya wis cincin wesi ora apa-apa. Niku cincin wesi tetep dadi. Kenapa? Barang halal aja nganti dipersulit. Barang halal jangan sampai dipersulit. Ndiana wong sokawera mempersulit barang halal, kadangkala golek sing lebih gampang, kadangkala barang haram. Jaluk ora diwai dipersulit akhirnya ditegur wite sisan. Jaluk nembung kan barang halal, jaluk ridane sing duwe, ora katang siji loro duren-duren. Ora katang siji loro apa pelem-pelem duren ya kegeden nggih Bu, regane kelarangan. Ya pelem-pelem lah wis, pelem-pelem atawa napa rambutan-rambutan jaluk wis gelem nembung barang halal. Urung awe kalimat sing apik. Urung gelem awe kalimat sing sae aja nglarani. Sekocap dilarani nembung kok dibales dilarani. Ngapa jaluk-jaluk? Dudu ekmu ngesuk kelakon. Orang mung dikerataki tegur sawit-wite. Nah, kenapa barang halal dipersulit ngoyo barang sing haram. Nikah barang halal dipersulit akhirnya ana lagu mending tuku sate timbang tuku begaramban sih. Nah, gitu mulane niku. Mulane sing Nabi ngaten, jeng Nabi kula badhe nikah ya timahari Mas, wong perintah Quran kok timahari. Mare nopo? Yo pak apike ya emas. Emas nggih boten mampu yo wis perak-perak. Barang nggih boten mampu yo wis wesi. Wong nganti tekan Jawa cincin suket beda nggih Pak. Cincin digawe saka suket dadi kenapa Islam tidak memperberat menglakoni pernikahan mung apike berusaha. Dadi ngenjang kula kepengin krungu teng sokawera terutama pring tutul nikah mahare aja mung mandek nang seperangkat alat salat tetep ana buntute ya paling ora sapi papat ngeten nggih Bu. Paling ora nggih sapi-sapi papat ora ketang dalam bentuk sasetan masako nggih. Ya mas-mas 10 gram, mas-mas 20 gram sae wis apik. Kenapa? Nggih karena perintah Quran adalah wa ataitum ihdahuna qintaran. Terus napa? Wa atun nisa saduqatihinna nihlah. Islam tidak memperberat barang halal. Kanjeng Nabi tidak memberat nglakoni wong nikah mung menganjurkan apik-apike mahar. Wong lanang berusaha sing kathah sing akeh. Wong wedok berusaha tidak memperberat. Mereka dalam kata lain, dalam kalimat lain, istri yang baik kayak Mbak Maria, istri yang baik adalah istri yang mau diajak apapun hidup, sekalipun hidup sengsara. Tapi suami yang baik adalah suami yang tidak akan pernah rela anak dan istrinya, keluarganya hidup menderita. Jadi wong wadon tidak memperberat, wong lanang tetap dituntut berusaha. Engko ketemune apik sedoyo teng pring tutul keluargane sakinah mawaddah rahmah barokah. Allahumma siji Quran jelasaken apa Dik tibyanan likulli syai'in. Sedaya hal tanguran bahas. Nomor loro. Quran niku syifaa'ul linnas, obate menungsa. Jasmani rohani. Jasmani Mas, wong lara untu. Lara apa Bu? Lara untu sambungi maring sirah. Lara untu sambungi maring untu biasanya untune masuk angin. Kademen gigil nyambungi teng untu lara nyambung teng sirah syarafe. Nyambungi teng sirah teng mripat sisan. Niki. Lah niku wonten dongane niki saged mangke bune dipraktekaken muga-muga ya jangan lara untu. Tapi sing penting go jaga-jaga. Ana donga
sirah ayam bledag-bledaga niku sing diwaca satu ayat. Idza samaun syaqqat. Napa Bu? Idza samaun syaqqat. Balik ini. Idza samaun syaqqat. Langit meledak. Artinya niki apabila langit terbelah, meledak-meledaga. Niku sirah kaya meledak-meledaga. Niku sing diwaca astane disebul didongani niku ayate saayat diwaca. Ping pinten prosake akeh. Diwaca cukup ping 1000. Idza samaun syaqqat, idza samaun syaqqat, idza samaun syaqqat. Ping 1000 disebul diusapaken teng sirah nganggo banyu saged niku Quran syifaul linnas. Terus malih Quran nggo nambani wong putus asa dongane ora kabul-kabul. Teng Quran wonten diarani maqam mustajab. Satu ayat nggo ndonga landhep. Niki rahasia aja ngomong sapa-sapa. Rahasia ampun mangendika kali sinten catet. Yang ndonga urung dijawab ya Mas sabar. Ndelalah Mbah Yai paring dawuh wonten ijazah nggih napa donga-dongane landhep satu ayat. Napa kalimat Allah jejer dobel. Ting Quran kalimat Allah jejer dobel ming satu panggenan. Mung setunggal nggon. Jejer lafal Allah jejer dobel kalimate Quran mung setunggal tempat. Mulane diarani maqam mustajab. Tempat ngundonga landhep. Napa? Hatta nu'ta mithlama utiya Rasulullah Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu. Lafal Allah jejer double. Rasulullah Allah. Lafal Allah jejer double. Di antara lafal Allah dua niku jenengan mandeg sawetara ndonga. Hatta nu'ta mislama utiya Rasulullah jenengan donga. Wong kan dongane beda-beda, wong urusane beda-beda. Ana sing kepengin donga nggo putune, kepengin donga nggo putrane, kepengin donga nggo bojone, kepengin donga nggo keluargane, nggo usahane. Insyaallah sedaya sing hadir duwe donga masing-masing, duwe hajat masing-masing. Wong jeneng hajate wong ora kena digebuk rata, masalah wong ora bisa digebuk rata. Niku nggih hatta nu'ta mislama utiya Rasulullah mandek jenengan donga lanjut di rambungaken ayate Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu. Surah napa Mas? Ora takon ibune. Al-An'am 124. Mangke ibune kondur buka Qur'ane teng surah Al-An'am 124 niku teng tengah-tengah ayat wonten kalimat hatta nu'ta mislama utiya Rasulullah mandek sawetaran donga rambungna ayate Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu nganti rampung niku napa syifaul linnas wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Sing nomor 3 Quran niku wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun. Zikir sebaik-baiknya zikir zikrun mubarakun. Zikir sing paling sae. Deres napa malih nek wiridan deres Quran dikirane Quran deres Quran ba'da salat subuh. Rutin ibu nggih. Bar subuhan cekel Qur'ane kopine digawe kerihin niki kados niki nggih boleh digoreng misale buka Qur'ane jenengan buka Quran diwaca mergane inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Di masyarakat pring tutul ba'da subuh kon jakel Quran deres Quran malaikat sing gawa BLT pada tekan. Malaikat sing gawa napa? BLT bantuan kecerdasan, bantuan kenyamanan, ketentreman, lare-lare soleh barokah dongane landhep niku ba'da subuh deres Quran. Siji, nomor loro
ben ora gampang kelalenan, Dik, ben ora gampang pikun, ben ora gampang pikun kelalenan. Niku nek deres Quran usahakan diwaca karo tulisane senajan apal Quran. Niki barokahe ndeleng tulisan Quran. Niki ndeleng tok barokah, ndeleng tok kena nggo jaga-jaga ben diilangi penyakit pikun. Kenang apa tiang niku ingatane kuat, mereka neleres Quran karo didelok meruh ndeleng tulisane walaupun apal Quran. Amin Allahumma. Mulane Dek Nugraha paling boten monggo kita, saya pribadi Dek Nugraha Pak Satu Bu Maria paling boten cekelan 3 wau perkara Quran menjelaskan segala hal. Quran nomor loro obat kula jenengan sedaya, obat dunya akhirat barang. Nomor 3 Quran zikir sing paling sae. Quran ageng barokahe. Umah aja nganti amleng ora tau nggo deres Quran. Umah aja nganti ora tau nggo salat. Jangan jadikan umah kula jenengan kayak kuburan. Maksudnya priwe? Ora tau nggo salat, ora nggo salat. Kuburan mboten bareng nggih salat. Lah nek umat aja kayak kuburan ora tau nggo salat. 5 waktu masjid melanggar inggih, tapi teng dalem Bu Maria ya tetap duha. Paling ora ya pira Bu? 8 rekangat. 6 rekangat. 4 rekangat semampune monggo. Rampung sing diwaca wakingah. Rampung donga deres, donga nggo bojo, donga nggo anak-anak. Esok-esok rampung masak jam 9. Jam 9 kan waktune pada ngode, waktune pada kerja, bulane waktune waktu pilihan, ya. Niku duha wis kari wengine tahajud. Tapi tolong wong membeng tahajud aja ninggalaken subuhan. Mergane akeh kula jenengan salat tahajud dipengpengna jam 1:30 tangi, 3:30 aparane dipertahankan ora turu, jam 3:30 delalang ngarepe subuh ngliyep. Tangi-tangi jam 10 Pak. Jadi nuju barang sunnah tapi ninggalaken barang wajib. Walaupun bagi Kanjeng Nabi tahajud niku wajib, kelasnya kayak 5 waktu niku kelasnya. Bagi kita sunnah yang sangat dianjurkan, tapi tetap tidak bisa mengalahkan barokah subuh. Ngaten nggih, aja nganti nuju barang tahajud tapi ninggalaken subuhan. Kuwi jenenge nuju barang sunnah ninggalaken barang wajib. Kaya dene kula jenengan sibuk ziarah wali sanga tapi ora gelem ziarah kuburane wong tuane dhewek. Kuwi diarani goleti barang sunnah tapi ninggalaken barang wajib. Cium tangan kabeh wong dicium tangan ning kanak-kanak tapi nang omah karepe gentak karo wong tuwane, ora gelem bekti karo wong tuane dhewek. Ketemu sapa-sapa sing dihormati cium tangan cucuk bolak-balik nganti pritil tangane. Nggih, monggo ngalah barokah wong alim, ngalah barokah wong sepuh nggih, tapi usahakan dulu praktek itu dipraktekkan teng dalem bekti karo wong tua sakloron ya. Aja nganti hormat kanak-kanak tapi ora hormat karo wong tuane ziarah kanak-kanak tapi ora gelem ziarah kuburane wong tuane ke pada apa hukume mau nuju barang tahajud tapi ninggalaken subuhan, nuju barang-barang sunnah tapi ninggalaken barang wajib. Nggih. Mulane 5 waktu apik nembe ditambahi karo sunah. Amin Allahumma. Ya donga kula Dek Nugraha wis balik khitan 5 waktune dijaga. 5 waktu sing penting nggih, 5 waktune apik, loro akhlake sae, nomor 3 asasut taqwa. Mental pondasine kuat. Maksudnya pripun? Bocah nek mental pondasi kuat, anak terguling gawa Coca-Cola apa-apa guling, ora kepengin jarah. Anak duren, wah, ora kepengin nyolong. Nggih? Niku nggih, anak manuk dicantelaken nang gantangan nang ngarepan omah, ya ora kepengin ngutil. Mergane apa? Pondasine kuat, ngerti halal haram. Mula donga kula 3 sing mesti 3 niku, 1 5 waktune apik, nomor 2 akhlake sae, nomor 3 pondasine kuat, mentale kuat, spiritual kuat,
halal haramiku kuat insya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahu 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 Allah Allahu Allah Habibi Rasulullah Allahu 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 Allah Habibi Rasulullah sareng Allahu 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 Allah Allahu Allah Habibi Rasulullah Allah Allahu Allahu Allah Allahu Allah Habibi Rasulullah rindunya daku kepada bumi Madinah takkan terobat walau sudah ziarah sekalipun menangis berair mata darah hati kan tetap rindukan Rasulullah Allahu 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 Habibi Rasulullah terimalah hadiah imbalan ziarah insan yang lemah ingin berqasidah diilhamkan Allah syama'il Muhammadiyah berkah menangis di Rawdatul Jannah Allahu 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 Allah Allahu Allah Habibi Rasulullah Allahu Allahu Allah Allahu Allah Habibi Rasulullah rindunya daku kepada bumi Madinah takkan terobat walau sudah ziarah sekalipun menangis berair mata darah hati kan tetap rindukan Rasulullah Allahu Allahu Allah Allahu Allah Habibi Rasulullah sareng Allah Allah Allahu
rahmat lana salam katur jeng Nabi sarta keluarga sahabat Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli wa sallim. Ayo dulurku padha ngerti ya menungsa iko makhluk kang mulya tugas nyembah marang bendara supaya selamat lan bahagia. Allahumma sholli Muhammad ya wajib percaya pangeran siji miji ana kang nyekutroni Nabi Muhammad iku rasule wajib dikuku kabeh dawuhe. Allahumma li ala Muhammad ya Rabb. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Termasuk di nugraha Quran ngatur perkara bumi, geger-geger dunya niki perkara bumi, Pak. Salah satunya perkara bumi. Harta tahta wanita. Harta benda, tahta derajat pangkat wilayah kekuasaan bumi. Lho nggih. Lah bisane ana Yogyakarta, bisane ana Solo, Surakarta. Niku nggih gara-gara mbone Mataram. Tapi kabeh kepengin dadi pemimpin. Ana sing prolanda, ana sing mungsulanda, geger perang bae pecah dadi loro. Di bawah Solo wonten Mangku Negaran Adipati. Lah ning Banyumas wilayah sapet mbiyen. Wong nyatane Patih Ngayogyakarta wekdal niku ya rumiyin napa saking Banyumas. Nggih, makame wonten nggih. Wah, Banyumas Bu, dadi niki Banyumas niku tua lho. Cilacap niki. Niki ya asale Banyumas. Adipati merapat. Lho Cilacap. Lho nggih, lha ne. Adipati sinten Pak? Wirasabah. Warga utama nggih Pak. Warga utama niku niku boten zaman Jogja, niku zaman Pajang Sultan Hadi Wijaya. Lah bisa nih Mbak Wirasabah dados kados niku gara-gara nopo? Gara-gara nopo? Geger-geger Mbah Hadi Wijaya perkara putrine wadon perempuan, putrine Mbah Warga Utama. Ini ana salah paham. Lagi mangan dahar nopo? Pindang banyak. Lagi dahar pindang banyak anak utusan Kang Pajang salah paham. Alhamdulillah wis diutus supaya mateni, tapi wong nyatane jebule si prawan kan mau nendarane ora prawan niku. Nggih cerita niku nggih geger gara-gara napa?
Puan. Terus bisa nang Yogyakarta dadi Kesultanan Hamengkubuwono setunggal Pangeran Mangkubumi niku nggih gara-gara rebutan tahta warisan. Mula niku kula matur teng Dek Nugraha ya. Menapa bumi warisan. Dadi anak Sokawera lare pring tutul aja duwe tembangan kepengin adol warisan. Walaupun ulih-ulih angsal boleh ning aja nggo tembangan kenyong nambah warisan apa ora ya pengen tak dolang tuku motor kenyong nganti wong turung sedak wis dijaluk warisane wonten mboten Pak oke endi anak njaluk warisan maring wong tua dereng kapundhut kuwi pada pendongakna wong tuane ben cepet Bu nggih. Masyaallah. Lha niki kula matur penget. Cilacap asale Banyumas. Cilacap nembe wingi kok Banyumas mun atusan tahun, Pak. Zaman Pajang kok dadi Banyumas niku kok. Zaman Pajang Hadiwi Joyo, Joko Tingkir. Lha niku kula nek kali tiyang Banyumas niki. Sungkem Mbah, sungkem. Kula kali Mbah Lurah, sungkem Mbah Lurah. Karena bapak kula ya Rawalo Banyumas. Nah pripun, Pak? Cilacap niku Banyumas. Pengasale Banyumas niku dadi papat anak-anak diparingi kowe kana lho niku nggih. Lah engko penget kala-kala lare-lare sama gede ziarah Mbah Wirasaba, ziarah Mbah Warga Utama niku, Mbah Warga Utama setunggal kalih Mbah Jaka Kaiman nggih. Nggih. Diziarah ana tulisan aja nganggo caran dawuk. Apa maning? Bale Malang. Apa maning? Setu Paing, ya Mbah. Nah, walaupun kula ora bisa nglakoni kaya niku wong Setu Paing tetep mayang-mayang, Mbah. Tapi tinggo penget ya, rene iki Mbah wong lulu nggo Mas Setu Paing lunga-lunga kaya apa nggo diundang ngomong pripun. Sing penting hati-hati, nggih. Wong tua jaman biyen penget sing penting hati-hati wong. Nggih. Di papan ora Setu Paing trok saben dina kudu gede ati. Maksudnya engko penget. Oh iya, dibunuh nalikane dahar pindang banyak. Dinane Setu Paing nang lokasine Bale Malang. Bale Malang niku pripun? Nggih omah. Omah madhep pundi, Pak? Ngaler. Dan niku menghadap ngalor ya segawe pendopo ngadep ngetan ngulon. Hidup nang itulah tawang ngalor sisa napi ki ya ngalor. Memang maksudnya nopo wong biyen sing duwe pendopo ngarep omah kan biasane niku kan wong her-her ya paling ora ya minimal lurah ngene minimal bekel lurah gedene ya wedana ngene iki kawedanan ngarepan maksudnya nopo wong Jawa niku atine lega tamu sawaya-waya mangga pinarak aja teng dalem wong istirahat mangga teng pendapat mangga sawaya-waya mangga teng riku badhe metang-metang teng riku kumpul-kumpul niku. Dadi apike ngaten niku. Umadeng ngalor pendapane menawi Mas satu arep gawe pendapat digawe lah. Tapi nabrak dalan ya. Ya wis aja wis bener. Gawe nang ngondi ae. Nggih, niku aja ngedek ngetan, aja ngedek ngulon, ngalor niki berarti pendapane didepna ngalor. Apike pendopo wong dalane nang kene ya pendapane ngalor, umahe ngalor. Terus malih nek Nugraha arep gawe omah besuke ya tulung karena kita lan aja nang aja nang burine bapane kuwi jenenge mangku wong tua. Kudune anak sing dipangku aja anak mangku wong tua. Gawe aja nang burine wong tua ngadepe mangku wong tua nang ngarepe ben dipangku nang wong tua. Mbok anak setia kaya ngapa duitnya akeh melara-melara top-topan kaya ngapa ora bakal bisa mangku wong tua. Anak ya tetep anak, bocah ya nang tetep bocah nang mripate wong tua. Sekalipun Jenderal Nugraha, wah Jenderal bintang 4 lah, tapi nek nang ngarepe biyung kowe bocah anak nyong metu ge kang kene arep dihormati nang bawahanmu terserah, tapi bocah Nugraha kowe anake nyong bocah ya tetep bocah. Mulane nggih setia kaya ngapa anak ora bisa ngungkul-ngungkuli wong tua. Nggih Bu nggih.
mulane ora pareng, gawe omah ya aja nang mburi nang ngarepe bae ben anak dipangku wong tua aja anak mangku wong tu sanggane abot termasuk gawe bale malang tumrape wong Jawa sanggane abot. Kenapa? Penget udu nggo apa-apa penget nggih nggo penget. Allahumma sholli ala Muhammad. Dari niki wau ngendikane Kali Paksugono tembange Danang Gula. Dari agama ya cekel budaya nggih Jawi nggih cekel niku masyaallah. Mas Kiai Ulinu Hasim pun terkenal di alam apa mau kalimat-kalimat alam dunia dan alam kubur wana kalimatnya Pak. Niku. Kula kadang-kala tiyang niku sok apa ya berlebihan. Kepada Mas Ustaz Ulinu kalimat al-mukarram sahibul fadilah wal karamah untung ora sahibul musibah. Biasa mawon, biasa mawon masulin masulin mawon. Pak urung pantes ya. Urung kuat nyangga nggih Pak. Urung kuat, urung wiyaga ya, urung wiyaga. Masyaallah. Sing penting meniku ampun terlalu banget. Bagi kula pribadi kalimat nggih eling-eling apapun ini. Pujian adalah teror. Balik ini. Pujian adalah teror. Contoh Mas, contoh. Yuk, tiga dina siki ayu temen kok, Can. Wangi temen ya. Nyili 100 ngene. Ya niku. Kan biasanya dalam disit, ini dalam disit. Biasanya mulai pujian adalah teror. Anak apa gie? Trekar apa gie kok ngalem-ngalem. Nah niku. Anda sopan saya curiga niku. Bon. Dek Nugraha nek besok umpama Pak 1 awe bumi waris karo sampeyan Dek Nugraha lare-lare pring tutul aja gampang duwe tembangan ngadol warisan. Dalile Mas inna nahnu narithul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Bumi niki warisan King Allah direksa, dijaga. Kenapa kita diwai warisan hak pakai tanduri muntul, tanduri bolet, tanduri duren, sing nikmati udah lemahe, durene sing didol dadi duit, dadi rezeki, parine sing diarah gapa-gapa dadi beras-beras dadi rezeki didol mangga. Berarti nopo? Aset hasile. Apike nggih, apike. Kenapa? Misalnya Dek Nugraha nampak lemah waris. Nyana otak warisi seneng, Nugraha seneng gari nampak. Gari nampak. Tapi kan mengko Dek Nugraha duwe anak bojo ninggali anak-anak apa ya ora mikir nggo anak-anake mengko. Kan mikir maning aja mung kebungan nambah warisan siji dalile bumi niki waris inna nahnu narizul arda wa man 'alaiha wa ilana yurja'un. Setunggal cekel dalil. Nomor loro, kenapa masulin ngomong kaya niku? Nomor 2 dasare adalah nomor loro wong tua niku mbok dieling-eling temenanan. Apane? Rekasane le ngumpul-ngumpul nanggo anak-anak. Wong tua sibuk nyelengi nganti ora kok bertuku seblak. Nganti ora kok bertuku pitik, ora kok bertuku ayam mangan, grontol mangan, diwula tawa oyek. Sanane dipangan duite dikumpulaken ben bisa tuku lemah ninggali anak-anak. Kan begitu. Wong tua sibuk ngumpul-ngumpulaken tekan anak-anak sibuk ngadol. Laras mboten Bu? Niki pengen gelare-lare tua-tua sing wong tua. Lare-lare kena sampean eling ngomongane Mamas. Mamas kan ngomong Om. Om Ulin eling-eling ngomongane Om. Gede anak nambah waris sapa wong ora seneng gari nampak kok. Ora nampak kon gotek mangsa jegosa apa? Kon pahal mangsa jegosa kon golet mangsa jegosa bingung siji. Quran pun kula aturaken ayate. Dalile wonten, bumi ini warisan. Loro mbok dadi anak sing selalu eling karo wong tuwa.
perjuangan rekasa. Kenapa? Tanah warisan hak pakai. Kenapa? Aja mung kebungan nampa warisan mung tetep bulan jenengan dadi wong tua mengkonek mikirakan anak-anak selanjutnya. Nomor loro. Lah, otomatis lare-lare takon, Mas, wong jenenge wong kebutuhan wong kan beda-beda. Nyong kepengen adol, wong duite butuh wong beda-beda leres. Boleh didol, boleh angsal-angsal. Tapi nek kula saged menyarankan disarati. Sarate napa? Duit adol pinggir dalan gede kana. Del 400 juta, 200 juta disimpen, 200 juta nggo kebutuhan, sing separone ditukokna lemah nang nggon liya. Ora ketang lewih amba. Ora ketang lewi amba. Biasanya maju jero kan maju murah, beda karo pinggir dalan sopin pirang semenake eman kadang kala niku tapi munggah maju jero monggo mboten napa-napa. Kenapa? Nggo syarat. Kenapa? Lemah niki lahan niki langka pabrike, beda karo motor, beda karo kendaraan. Motor maju suwe maju bodol, motor maju suwe tinggo ora tinggo ya sing gepok, ya sing oline garing dan sebagainya, sing busine protol, injeksi ora fungsi, tinggo ora tinggo rusak wong sifat dunya. Sound system sama nauga. Jelu kudak bae nang omah ya Mas, wong ya duwe so nang omah. Ya tetep rusak, tinggo bae ya tetep rusak, tapi mending tinggo ngupahal nggih Mas, dadi takane rezeki. Elektronik kaya niku, kelistrikan kaya niku. Kula teng griya nggih wonten. Gamelan. Tinggo ya blero, ora tinggo ya lumutan. Niku kaya niku, Pak. Apapun itu. Niku barang-barang dunia. Tapi nek lemah maju suwe, ditukuli tetep apa? Tukul. Ditukuli apa? Woh-wohane anak. Sing nomor 3. Kendaraan motor sound system maju suwe maju mudun regane penyusutan tinggo susut regane omah tinggo bodol susut regane dol-dolane ora ana regane nek omah bodol sing regane apane jajal lemah maju suwe maju larang ngaten nggih maju suwe maju mahal. Dadi welinge kula ngaten Dik, lare-lare kita teng Soka Wera monggo lemah warisan didol inggih tapi ya sing eling ngaten nggih. Mulane carane eling, oh iya ya, wong tene ngepeka ya nggak boleh gentawilan ngumpul-ngumpulaken lan nyunggutul anak kari adol ya karuan sapa-sapa ya bisa, sapa-sapa teyeng, tapi kelingan perjuangan Rama, kelingan perjuangan wong tua mbiyen, iya ya, boleh sikil nggo sira ser nggo sikil adus keringat kecute kaya ngapa. Mung daya-daya kepengin ninggalaken waris nggo anak siji dalil Quran munggula sampaikan nomor kali bumi lemah lahan niki ora ana pabrike, aspal Cilacap gudange, semen Cilacap gudange, listrik PLTU Cilacap gudange, tapi lemah maju suwe maju sempit. Kang mangka lahane maju sempit, wonge maju akeh, umahe maju kathah. Ngene Bang Ibu. Nik teng ngono pundi niki? Sama gede tes ubin-ubinan. Ubin nggih, Pak? Ubin. Ubin. Pitung 14 meter. Ya, nggih. Wonosobo meteran, Pak. Tuku meter. Jalan Dieng, arah Dieng meter. Tukune per meter, mboten ubin-ubin sih kathah. Nang ndengene gula niku tesi rada jembar, nganggone ubin. Sangga. Sangga. Sesangga pinten 5 ubin. Nah, nggih Bu. Dugi mriku kota pun meteran masyaallah. Mulane gede lare-lare mboten kula ngajari, mboten kula pamer ngilmu, mboten, tapi ayu bareng-bareng dadi anak sing kelingan karo rekasane wong tua, sing tansah eling karo pontang-pantinge batu bedhe wong tua jaman biyen. Mulane disarati nggo pengeling-eling mawon, nggo penget, cara bahasa kula nggo penget. Iya ya, wong toko PK yang boleh ngumpulaken anak penak teman ngadol, garing nganggo lha nyong kuteling ya wong nyong butuh takdol tapi tak liru nih tanah nanggon liya nggo penget. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku tengguran wonten inna nahnu narizul arda wa man 'alaiha wa ilaina yurja'un. Mulane Dik nugraha
cekelan Quran. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Rakatang sayat atine kudu ana ayat Gusti Allah. Sing dijaga kali Allah siji Quran. Loro bumi lemah warisan. Sing nomor 3 amal kulon jenengan. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum. Insyaallah niki dadi ngamal kesaenan kita sedaya. Ijabatud da'wah nekani undanganipun Mas 1 kali Mbak Maria di Fatihrin nggih, Fatihai mangke sholawatan malih Fatihin bi barakatil Fatihah di Nugraha Anarghia bin Mas 1 Mbak Maria larengkang anteng ayem tentrem jasmani rohani pikiran sajasate barokah ngilmune barokah rizkine kata berkah manfaate maslahati dunya lan akhirat. Keluargane Mas 1 lan Mbak tansah sakinah mawaddah warahmah lan ninggal-ninggal pinaringan susulan putra-putri sing kathah berkah berkuantitas dan berkualitas. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Adane Mas Bayati Mas piro sing dhuwur sithik ora apa-apa. Momone ora kuat ora apa-apa ya urung madang soalé Mamet itu. Jadi mandan peri sedidik Pak Lurah ora apa-apa. Melas banget. Roti ini deh banget ya. Lama saril margabna sandi sarwe tam'i ma jafani akhadu qalbi jinani ya tayyiba yatimal walana yatimal walana yatimal walana iman temen wong bagus ora sembahyang iman temen wong bagus ora sembahyang Nabiullah Yusuf bagus rekep sembahyang Nabiullah Yusuf bagus tekun sembahyang iman temen wong sugih ora sembahyang iman temen wong sugih ora sembahyang Nabi Sulaiman sugih tekun sembahyang Nabi Sulaiman sugih ya sregep sembahyang sholli wa salim daiman ala hamada sholli lim daiman ala hamada biman qad sahabi man qad wada sareng monggo sholli lim daiman sholli wa salim daiman wal ali wal ashabi man qad وهذا ولا أدري ولا أصحابي من قد cilik-cilik cecer maring
iman dadi wong agung dadi wong taat sarta bekti bebabiyong dadi wong pinter seneng wewe sregep tetulung dadi wong pinter seneng wewe sregep tetulung sholli wa salim iman ala hada sholli wa salim daiman wal ali wal ashabi man qad hadha wal ali wal ashabi man qad walada iman temen wong ayu ora sembayang iman temen wong ayu ora sembayang Siti Fatimah ayo yo sregep sembayang Siti Fatimah ayo yo tekun sembayang sareng-sareng sholli iman ala mada sholli iman ala mada waladi wal ashabi man qad hada wal ali wal ashabi man qad hada Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah nggih denugraha cekelane Quran inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun raketang sayat ana Qur'ane Aubu Al-An'am 124 diwaca raketang lagi lara untuk kelingane napa ida samaun syaqqat raketang sayat kelingan nggih insyaallah raketang sayat Dik ini kok sing kelambi batik nggih nang ngarepan pada sangga uang pakai duit sih ya luar biasa top nih Dek Quran nggih Quran di raketang sayat sak surat syukur-syukur sak juz syukur-syukur 30 juz Quran niku barokah gede nembe diwaca tulisane tok dilihat dideleng tulisane tok niku barokah ageng napa-napa malih maca Quran bar sub kalimatnya napa inna diwaca inna Qur'anal fajri napa kana masyhuda Quran diwaca ba'da subuh deres ba'da subuh niku malaikat nggawa kecerdasan sami rawuh malaikat nggawa barokah sami rawuh nggih Bu nggih insya Allah barokah Al-Qur'an mulane dinugraha semoga-moga ahli Quran ahli salat ahli kesaenan sing penting barokah nama imang waktu nomor loro akhlake apik karo wong tua bekti karo wong tua sakarone nomor 3 pondasine napa kuat perkara halal perkara haram nggih masyaallah semoga-moga ring tutul nggih godhong gandul nang tengah sawah pring tutul tambah barokah godhong sir kaya
jajal pinggire sokawera berkah kathah rezekine. Godhong gandul warnane ireng warga pring tutul pada meteng bareng ngene iki. Lare pripun? Lare-lare sing soleh-solehah nggih. Njeng Nabi niku seneng nek ana tiyang nikah. Mbah Nabi Adam Siti Hawa bunga bombong putu buyute akeh. Belane ora mung akeh putrane mawon tapi kualitase nggih. Kualitase sing sae dadi tetep estafet keislaman teng sokawera langka pedote. Lho nggih dinugrahani kok. Sing sepuh-sepuh yo pensiun nggih, Pak. Sing sepuh-sepuh pensiun. Mbah Kanjeng Nabi umur 63, Mbah Umar umur 63, Mbah Abu Bakar umur 63 kok. Sing rada dangu niku Mbah Usman meh 82. Tapi tetap nang angka swidakan, swidak nggo penget suwe-suwe bakal tindak. Mulane tang sokawera maju umure diparabi ora mung mbah tok tapi anak imbuhe Mbah Buyut. Engko ngelingi siap-siap mlebu lawang ciut. Ngaten iki Mbah Buyut. Lho nggih Mbah Buyut engko siap-siap mlebu lawang. Bulane anak kaya kasuraga atau keranda inggung gotong mayit cara ngeri kenapa? Kasuraga nggih sami nggih kalih ngene gula nggih. Soale nek daerah Tegal niku leng ngarani katil. Katil. Wong daerah sing rada wana supengetan krondro. Cara ngriki kasuraga. Padha karo ngene nyong kasuraga. Nika kan biasanya tulisannya apa, Bu? Innalillahi wa inna ilaihi. Wonten teng daerah Jogja niku tulisannya mboten Arab tapi maknanya sami. Tulisannya kayak niki. Tulisannya biasa, diwaca sing macai mudeng tulisannya cara wetan. Saiki aku sesuk kowe. Dadi nek digawe cara Banyumasan ziki nyong esuk. Ulitongane kowe mantep banget. Ora uli ngomong kowe mantep banget kok. Ciki nyong esuk kowe ya kowe jan mbuh. Tapi maknanya sami lho ya. Mulane dibuntel mori bahasa Indonesia napa? Kain kafan. Lah ya siki aku kowe kafan. Ngeri ngenteni kapane kok. Ngeri ngenteni kapan. Mesane muga-muga pejah kula jenengan sedo kula jenengan kabeh tansah linambaran kesaenan. Paringi husnul khotimah, sangu modale kathah bentang alam kubur, diparingi dalan pepadang saking Allah, diparingi jembar kubur padang dalan jembar panggenan swarga ingkang utama. Insyaallah cekelane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim sareng. Allahumma kitra kitri suge sapi suge pari. Allahumma kitra kitri suge bebek suge meri. Allahumma ubat bisa nyandang bisa ngeliwet. Allahumma ubat sokawera paringana selamat. Amin Allahumma. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Sabun jagat sareng. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil sarang-sarang nyedong ting Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafiina wa dhahrina wa lana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa alhamduka wa ala dika wa adika nasta'inu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa bi dhanbi faghfir li wa yaghfiru dhunuba illa anta rabbana dhanna fasana wa lam tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna imama. Rabbana hab lana min as-salihin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il
هذه لما تقبل بها جميع الحاجات وتظهرنا بها من جميع شهادات النبي عندك على درجات وتبلغنا وزل غيرنا جنة رضيفة وودل موت إنك على كل شيء قدير اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا ركوعنا وسجودنا وحسنا من تحصرنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى صحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Malam ponten ingkang kathah muga-muga ora ketang sepinterna walau kolilan ora ketang sithik muga-muga wonten manfaatipun dumateng kula pribadi lan kita sedaya Mbah Lurah nggih Mbah sehat selalu nggih Mbah momong masyarakat lan sedaya para kasepuhan wonten Sukawera momong lare-lare putra wayah ingkang langgeng barokah selamat bahagia insya Allah. Pangapunten ingkang kathah lan sehat selalu keluarga masyarakat ring tutul nggih tanen sing melimpah ruah subur tetukulan di Joroyo-royo gembili sakendi-kendi ganyong sagendrong-gendrong sedaya ingkang makmur sing pedagang laris barokah tukang sound system yo laris kelancar berkah nggih sedaya lepat kula pangapunten kathah kelepatan sing mesti kathah kelepatan saking kula pribadi agung pangapunten nggih Pak Bu nggih muga-muga berkah selamat dunya lan akhirat amin Allahumma istiqomah ibadah pecah husnul khatimah pirene dengan saged sowan Mekah lan Madinah amin Allahumma. Maturun sangat wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.